kripik apa mendoane sampun lamete napa pun supe yen do becik niku sing sae iki tahu dik kang iku tempe pada bae asale saka jele yen ketemu saja seneng atine aja saben dina nang omahe pilih tahu dik apa pilih tempe yen dirasane pada enake pilih aku mas apa pilih kae ditimbang-timbang pada adote pilih tahu apa tempe yo padha mawon asale saka dulu apa kok kae ayo pilih aku apa pilih Padha-padha lho. Wes suwe mas ramangan tahu yen tiba cemas legi rasane wes suwe mas ora ketemu mesam-mesam sajak seneng atine wis suwe dik ramangan tempe tempe kripik apa mendoane sampun lamite napa pun supe yen do becik dik niku sing sae iki tahu dik kang iku tempe pada bae asale saka jele yen ketemu saja seneng atine aja saben dina nang omahe pilih tahu dik apa pilih tempe yen dirasane pada enake pilih aku mas apa pilih kae ditimbang-timbang pada abote matur nuwun.